lawan kembang menor kang esmu alom winolen loyot-yotan dadi kusuma mangempar wargaku sing tupa kang kumelun kelun aning mega lir membo bakoro soniki ngembani wuwos dewa sang yang utipati Bathara Suksma kawekas sira ingkang den paringi nengke pausan dilata panguripe wong sabumi lisekan munggal kandha tan winuwus sanata Prabu Duryudana ngel mangsa semedi kanthi ingkang cinarita ingkang miyosing pegelaran Ratyanapati Arya Sumangawe Sandya Parasata pating bleber pating kowe jebuk sinemborake wong-wong ramyan ingkang sasongko kumenang mengkorumeng kuri mungkin tanpa siring alep ningkang umat Nemboyo Rabindra Wala Pasopati
anut lakuning Kurawa nguni batine manyu keneng citra tanjo setyaki umatek ngambil sanjata sarasa menteng lengkap Biya pinanah Burisrawa sirna Amanaya werta werdi Pak ingkang putra Banjar Juwet pun Arya Dursasana nyadong dawuh Kula nyadong pekabaran menapa ingkang rembak Putri Pasewakan Agung palumbabar ingkang putra Kula dapat ya napa kabare dangu mboten kaya ngeten iki, Mas. Kula nyadong dawuh kang putra pun Durma Gati ya napa sih, Mas? Napa badhe wonten tuntunan napa muni Darma Wisata menawi ngeten dateng kelayar mawon to, Mas. Kula putra pun transit wadong dawuh, Paman. Ing putra pun Kartomarma nyadong dawuh. Nggih, putra Tirtanata nyadong dawuh. Bambang Suwatama nyadong pekabaran, Paman. Ora susah padha kakean gunem kang tanpa guna. Piti mangsa iki rungokno. Penemban Druna Kakang Rubaya Saka Lima mesgul atine. Mrekitik rasane merga sineblak pamecuting pangandikan Narpati ngawangga sinuwun Prabu Karna. Ora ning dewa bakal ngudhunake wahyu. Tinarka dening Kang Raka ngawangga Narpati Basusena lamun to ngendikane Kakang Druna babakan wangsit tumedhak ing wahyu ora ana bukti nyatane lan ora tau wahyu ditampa dening Sata Kurawa. Mula mrekitik penggalih Kakang Rubaya budal jengkar saka Praja Ngastina ngupadi tumuruning Ponangkanugrahan. Wah, nek ngrembug wahyu kula jeleh. Awit pendak biar mangkat Drewangi risik tekan don mesti kuwirangan. Ya nek pancuk ragat oke-oke timbang golek wahyu seneng-seneng mawon to, Mas. Wahyu niku nek diburu mlayu nek didoi nyedak ya napa sih? Mboten sak golek wahyu mawon. Kurawa niku mboten sak kanggo wahyu ning uripipun mulya. Mboten susah nganggo kanugrahan uripe wis temata. Wong urip niku ajeng golek napa? Wong urip niku sing digoleki mung sakinatul qalbi. Inggih menika namung tentreme ati. Ah bener Durma Gati niku lha nggih. Nek jane Kurawane niku apik kok, Mas. Jane wahyu manggon teng mriki niku jane purun. Ning sing elek-eleki sing marake Kurawa mboten entuk nugraha niku malah dede sinten-sinten ning bapa pamane dhewe nggih sampeyan niku. Kok aku nggih. Mergo asmane mawon pun mboten apik. Sengkuni saka tembung sangka uni. Lah cilaka lan urane mergo sangka unine dhewe. Seng niku mambu, kuni niku kecut. Jadi mambu kecut ora enak. Ning jenengku rak ya Suman. Suman niku nek diwalik dadi mansu. Man niku tuman, su niku kesusu saka tembung kesusupen. Ha kesusupen cilik mboten napa-napa. Lah nek gedhe niku Tri Gantalpati. Tri Gantalpati nggih mboten apik niku jeneng sampeyan. Kok ora apik? Mboten apik. Tri niku greh. Greh tri. Gantal niku nguntal, pati pun ngarani. Dadi sok sampean modare niku kleleken ri greh. Ah duduk cengelmu modar. Lajeng pripun, Man? Areh ning Kakang Rubaya Saka Lima wis tindak wis jengkar. Saiki menang cacak kalah cacak. Ayo Kurawa padha berdandana. Wah, golek wayu wele. Lajeng dateng pundi paman? Nggih, dateng pundi paman? Manut apa sak kersane Kakang Druna? Mula nggih Bambang Suwatama. Kula wonten dawuh paman. Mara sira berdandana metu njaba.
undangna para Madyabala kawula nuringgih ngestaken dawuh kepareng amit madal pasilan. Ora ana dawuh maneh. Mundur Sang Aswatama undanging Ramadya samya sameka umyong ramya swaraning pendeberi kobar gurnang kalawan puksara tambur menyang suling pepandhen kaludak bandera muwake kandha warna-warna pindha jala diyan om asri kaburyan grek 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 andemaning kang caraan mrik makala genti manite pameka risang Sutarsono dahat kendalirang manjing lak-lakaning utang ngrek micilra kadya tok sumaramba mong jir mong jir jir yaksa tenahan kula srumeot yetna sang narepat mojo yetna sang narepat mojo sawanci-wanci katiti priksa miwah kabudalaken boten badhe kula damel natapa bendhe tengara budaling madya kawula nggih ngestaken dawuh kenjing bidang umuro sangking troning praja gunging kang bala kuswa Prabu sanganira lir surya makelira saking jala nidyarsa madangi jagat do mungup-mungup aning sapucaking gunung mega lan gunung untaping para wadyabala amanta cinandra titenana
Para pratangka induyat amun-amun lir gumampang mawetik mancolot putusing seweng ulun sadosa wadeknya ilang sadosa wadeknya ilang oh kula cumadung dawuh paman Nalindra Mbak Landyan pun Surya Gupala anak Prabu Surya Gupala aja katalumpet ana dawuh saking Kang Raka Ngastina anggir Prabu Dayudana titi mangsa iki kudu krek lampit brungkat kimpul memanuki tindake gurumu Begawan Druna badhe tindak pundi paman ngupaya tumuruning kanugrahan ingkang bakal mudhun ana donya iki mula kang saka iku ngawekani kesandung rata kabentus tawang benjang dadak ngentosi menapa titi mangsa menika monggo kula dherekaken paman oh mangsuk narimeng aku
mangening kalanggiwan aglar pandam muncak Om Tinon lirik koneng Surem soroti tanpa padang kesor lan pajaring dasare mangsa tiga himo anawing ringmu Jung hancolo se nen hakaryowi keno miwah sining ana reksa kung tinuno ing lahing kanata wau majuru-juru taping para wadyabala nganti kaya sela Bregidi sela araning matu Bregidi semut pindha semut gumremet aning luhuring sela ndridir datanana pedhote rantap-rantap rintingan rakiting prajurit sasat krek lampit kumlebeting bendera labit war lan umbul-umbul rinakit kecaping senjata lir tadhit binarung swaraning tong-tong grit gumuruh tetabuhan manengker langit kaya bangkit angungkit gregeting para prajurit akeh warnaning tetabuhan kayata kala sangka gurnang puksur tong-tong grit tetek maguru gongsa lan sauran
Apa ta werdine? Kala tegese kendhang sangka gong gurnang, kenong ginantung kaya bendhe. Buksur tegese kadi terbang nanging nggone nabuh nganggo kayu. Tong-tong kendhang klontongane wesi grit kaya terbang yen ngunekke kaya tambur. Tetek tegese bedhug, meguru kemodong kang tanpa plangkan. Sauran tegese kenong. Kuwi. Timbang wong dibatin. Nengno kawuh sing mangke. Sigra wirandungan lampahe giya mesanggrah. Nengno kawuh sing mangke ganteng kang minursi tengkawi tebih kinarya perak minangka jangkeping konring kang mapan aning pucaking arga kawis tinggal kaya nandhang lara semara. Maweh wangning pamulak reksa sining Wanadri kawis tingalmu biar murup cahyane mencorong ana dalan manghayat rumambat lengkahing prabata nenggih menika wastane Gunung Tidal pucakira ketingal saking katebian kadang kala katampek ing mega ngendanu tiningkah sunaring Baskara dadya sengsem kang mumiyat sapa tambuh sapa weruh ing kono ana sang jiwa minulya manungsa ingkang umur dewa-dewa ingkang salira titah nenggih Kyai Badrana Yesmaya duda manangunung bojo gati apa ta darunane dene Maas ing asepi sumingkir saking karamean ana ceceking raos ingkang dereng minedhar ingkang mungguing ayun nenggih raksasa kekalih Maya Tirta miwah Maya Dahana dadya mangkono panglocitaning Kalbulamunta kababar
lila legawa ing driya Agung denya paring dana angke ganjar saben dina li kang